Nek najis hukmiyah pokok disiram banyu tok cukup. Tapi lek najis ainiyah niku harus dihilangkan. Misal teng lantai wonten najis telek. Telek niki lek disiram langsung tidak dibuang terlebih dahulu, tidak dijadikan najis hukmiyah, niki najisnya malah kotor. Maka cara menghilangkan, cara mensucikan lantai sing terkena najis mutawasito, ya, kena telek, niku dihilangkan dulu bentuknya. Kali tepes, nopo kali kertas, nopo kali tisu, dihilangkan, terus dikosok, ya, sampai tidak terlihat warnane mboten wonten, baune pun boten wonten, rasane ya aja ditilat nggih. Terus nek pun boten nonton niku tak tinggal disiram tok. Cukup.